ngapunten saestu yen dereng saged nuruti opo karepmu tapi aja sumelang ono dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal koyo senajan kahanane bubrek aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancandine saben dina aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancandine